bakat hawa sanga ginani kukus dupa kang kumelur kang ganjanyana bar sumabar wonten ing kiblat papat lima pancer kukus dupa kang kumelur kang kadiping samirana sumebar wonten ing dirgantara dene kukus dupa kang sumebar wonten ing kiblat papat lima pancer minangka syarat prapodo manembahing marang Gusti kang gawe pepesing kudrat lan paring kinurmatan marang sisih janma manungsa kang tanpa kasat bandekra sakreke jin-setan prikayangan tetekan setan gondronmu namun bebanan toko aja nganti paring bodho pangrencana dene kang sami kang idung tinolak balak yen ana balak saka kidul bali mengidul yen ana balak saka alor bali mengalor yen sira asalmu teka lemah bali menyang lemah yen sira asalmu saka bumi bali ing geni Suradina jaya ningrat lebur dening pangestuti jaya jaya wijayanti mugi tansah pinanggih rahayu Suradina jaya dening rat lebur dening pangestuti jaya jaya wijayanti mugi tansah pinanggih rahayu
Putri Candramaya kula nyuwun keplakipun. Lindur luar biasa sekali matur sembah nuwun. Bapak angka kaping sepindah pun bikak lumantar yoga jopruso Bapak angka kaping sepindah menika rencang-rencang Sri Kandi Putri Candramaya ingkang sakmangke caos kiprah dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing laladan Lindur Giri Sumba lan sak kiwa tanganipun nyinarengi anggenipun sanak kadang rawuh menika setunggal kali lelakon tembang ingkang jumbo kalian swasana sakmangke badhe pun aturaken makarya ugi sesarengan Bose audio sound system gelegarnya luar biasa ya. Ini juga lightingnya panggungnya dari Bose juga ya Mas Yuda ini. Oke luar biasa sekali juragannya matur sembah nuwun. Ini tadi ada amanah dari juragannya Bose. Nanti akan kita amanahkan untuk penonton nggak ada titipan sedikit rezeki yang nanti akan dapat kuesioner atau pertanyaan ya. Dapat apa? Kuesioner. Aku kan nggak iso jawab mbak. Iya. Pangananku spaghetti mbak. Oh iya. Orang doyan nek kan kamu rumahnya di Panggang. Iya betul sekali. Sekali. J. Mereka pun aturaken lumantar Devita Lalen soalipun lelakon-lelakon ingkang jumbo kalian sasana. Lumantar yoga jopruso setunggal lelakon pun aturaken. Sumon. Wegah. J, mereka gingaturaken sepindah malih Mbak Lalen penonton ingkang wonten ngajeng panggung ingkang bareng lenggah menika pun tenggani Pak Joko, Pak Lora, Pak RT, Pak RW tokoh masyarakat menika pesanipun kasuwun ken lenggah. Pak Joko ingkang pundi? Aku kok juru kenalan kok Mbak. Aku tahu yang mana. Lah sing ndi Mbak? Oh, Mbak Diono. Oh, kita. Saat ini kita duduk. Oke, Pak, BPNT kalau mboten medal, Pak. Mula aku nyanyi, Pak, untuk BPNT. Petok ora? Podo, mulane aku yo nyanyi. PKH yo ra etuk lurus responnya blok. Ora metu wis nek nyanyi dhewe. Ya lagunya monggo. Mas Roket ya. Mas Yuda monggo. Ya, sikat yo. Temen-temen.
sampun kapur. Menika kathah pamundutan lakon-lakon. Ora apa-apa iki main ning omahe dhewe iki bebas Ora ngono. genaki kok ketuaan. Ora masalah len aja digenaki len. Wis aja wis ketua lho sarjana hukum lho len wedi aku ndak wedi ombo. Nggih, sampun. Sampun katur menika segala lakon wonten enggal Bali. Pamundutan lelagon kathah ingkang kawula tampi Mbak Lalen. Ada tombo kangen, Mak Ika ngersake kasmaran injih. Mengke kasmaran kula pinangkani babak cowok Mak. Ya ampun kondur rumiyin ya. Atau sekarang? Gitu. Oh lah yo. Jane mengke mawon kajenge mboten matur riyen. Arep iya ngono, kan daleme cedhak ngoten lho. Kula sing tebih mboten kesesat. Tebih kula. Nggih lho, kula parang kritis lho Mak. Aduh kono parang kritis. Nggih, menika ugi ngaturaken matur sembah nuwun dhumateng penonton ingkang wonten ngiring-ngiring menika kasuwun ngatos-atos jagi keamanan piyambak ya Mbak Lalen. Yang ada di sebelah atas. Halo, selamat malam. Mana suaranya? Yang di depan mana suaranya? Yang di samping. Sing sisih kiwa. Ya, semuanya mana suaranya? Nek kula matur nglindur kalian jawab luar biasa ngoten nggih. Siap. Nglindur. Wedian. Jenenge ya kayak nglindur kompak ana penonton semene dadi kok cuma dene. Lah gek yo sing didelok sing kene lho, Mas. Nggih. Setunggal lagu tembang kita haturkan lagi bersama Yogo Jopruso. Ini tadi ada juga permintaan ibu wong tua Mbak. Nah, boleh. Boleh. Oh ya nggak apa-apa sih. Bose Production atau audio sound system ini luar biasa sekali Mbak. Luar biasa Paket sekali. komplit dari lighting, dari panggung, dari sound juga. Oh iya, Sih. sama panggungnya toh. Wes pokoknya jos tenan Wes lagi. pokoke anek dikring Plensi mangkat. komplit lek. Komplit, Lek, mangkat. Digawake kabeh. Rong dina sak. Nggih. Ya, monggo lagunya kita putar ada dari teman-teman Bang Rawit silakan. Ya Gojo.